Tresno Budoyo ngaturi pambagyo wilujeng sugeng pepanggihan malih kalian keluarga Ketoprak Mataram Ngayogyakarta. Wonten ing wekdal menika keluarga Ketoprak Mataram Ngayogyakarta sampun kepareng sumadyo malih ngaturaken sambeting lampahan Joko Panuwun perangan songo. Keluarga Ketoprak Mataram Ngayogyakarta ngaturaken sugeng midhangetaken. Diketok iya emah kok emang kok orang nyandak raiso garing karang wera ya wis ngerti nyandak luweh ora luweh nang sasiki ya. Aku orang ngerungok ke sasi seki saru sasi seki orang no sesok orang no bedanya lho kowe ki tak jak golek pengalaman ewe wong kabuyutan kene ki kaya ngopo nek ki buyut ki pancen oke sing nyengkuyung oke sing seneng engko ora awak dhewe iso ngerti wo pancen disuyuti para sedulur-sedulur. Kowe iki kok le omong kok le runtut banget ta? Omong kok urut. Kok ora ngerti panandange karo dulur tua. Aku ki ngerti nek wong kabuyutan kok bakal kencar-kencar. Lah iya ngono. Ki jroning ewoh kuwi kowe kok ora tau ngrasake ta? Ana sesambungan karo sing tak goleki apa ora? Lah kok le glayem. Nang kene iki aku ora mung golek pengayoman e. Oh, kok dadi karepmu isih rono kuwi to? Ya rono purutan kan. Ayo kok nek wis ki buyut ki ewo, awake dhewe ki njaluk sangu mlaku goleki meneh ya ora apa-apa. Kowe krungu ora? Sing arep dipundhut ki buyut ki sapa? Nek krungu to. Sapa sing tak goleki? Kempi. Lah. Walah Kempi. Mati aku. Aja tak putus ngono urung karuan Kempimu kok ya jebul. Nek kuwi yakin aku. Lah kok yakin ke kepiye weruh we urung kok yakin-yakin jeneng ki oke sing padha. Monggo mbiyen sih. Giarto kene ana, Giarto kono ana. Sariem kene ana, Sariem kono ya ana. Kempi nek muni perawan perawan Kasep kuwi. Eh, wong Kasep ku ya oke. Serasa dipikir tekan kono wong. Aku ora ketaman. Rung karuan Kempimu kok engko nek pancen Kempimu tenan agek kowe iki mikir ngono. Ora. Ngapa kok wah weh. Mati aku Kempi. Aku kelingan rikala jaman semono. Kondang-kondange nyinden. Kempi iki sinden apa mbiyen? Sinden. Sadurunge ngabdi nang kepatihan kuwi. Oh, ngerti cilik-cilik aneh. Lah wingi cilik tak inceng kuwi. Oh. Aning ya dipek cah prayan. Ngono tep. Hah? Dipek cah ngendi? Prayan. Kayak du Kempi jenenge. Sapa? Kutis. Parapane pancen Kutis kok jebul. Kok Kempi. Sing pek Mardi ta? Lara. Wela tak dugang lho kowe anger bundeg-bundeg iki. Arane kang ati. Kempi. Oh, saiki ketok tenan kowe tep. Terus namu nang Kempi jebul pancen tulus utawa tenanan. Darane iki ya ming nggo-ngguwang mergo nang kepatihan sebel kuwi kowe iki. Eling to? Raka ya wong kang tinilar arta. Atokah banget ngono. Kang wis entek piandele. Lipure kalemon turu tangi turu sungkawa male. Nek keprisan ki buyut ora nyambi gawe kayu iso sengeni kok jebul. Wis kono tak tinggali. Iya. Sigar-sigar kayu ki. Iya. Awak dhewe ki gawe kayu sesuk nggowe apa? Iya. Ora. Iya. Malah ngapalke apa? Iya. Iya, kasete bundet.
iku rasakno wong lirwake tutur ngentekke budidaya temah nesta tenira tumati tanamor mring sesama witeng klapa Jawa kae kerta kelingan le tadi bodrono ya wong kira. Kowe kedhuwek ugek-ugek sadulita. Wis ora ugek-ugek kan, Jebul. Sel. Yahene ugek-ugek rangsel. Oh, kempi-kempi. Kuwi bungkutan arep tok kapake. Yen aku ora bisa kelakon bebrayan karo sliramu, Yayi. Mati aku. Ora kepengin weruh seroting srengenge. Ora kepengin weruh nglemengi ngrembulan. Wah. Ora kepengin weruh suarane cemeng kelinging waranggana. Waduh. Ora kepengin weruh keplaken cempeng ngendrang. Aduh, Yayi. Kowe menyang ngendi nang papan ngendi adoh bakal tak luru. Aduh, Yayi. Tak joroke lho iki mataku tak arep tok kapake. Kok dadi. Kok tak usek-usek iki. Tak dugang lho tetep kowe. Aku iki rasane meleke to. Manekmu tak cecep. Cecep-cecep mulang aku nganti risih di ingar-ingerke. Eling ta? Saru, wong tua kok engko dipikir sing becik. Tak ewangi-ewangi ning awake dhewe kudu golek dalan sing kepenak, golek wektu sing longgar. Awake dhewe bareng krungu nek si Ki Buyut ki arep palakrama le mantep tenan. Ki awake dhewe ora perlu nlesih. Kuwi apa? Kempi. Kuwi kempi tenan. Kelakon mati. Gantung Dias Kono krama iki buyut kok malah kowe sing glenggeng. Burung karoan kempimu lho, Tep. Thank you.
pancen kowe iki wis mesti jodhomu trep. Engko sangkan parane iki ana tak kandhane. Ora percaya karo sing paring dalan nek wis pancen dijodhokke karo kowe garek nenuwun bisane iso ketemu enten takon trima ati le kowe golek kayu karmu. Kowe gawe kayu karmu, kowe ngurusi wong arepe wong ya karmu. Nek dina iki aku arep ora bakal nyambut gawe ana ing kabuyutan. Engko malah ketara. Ah ketara malah tremek dijupuk. Kaya preman. Iki ketara iki ngopo sik mantep kok mau nyambut gawe. Mumpung kowe iki durung konangan nek arep ngesiri sing jenenge si Kempi kuwi malah kowe aja kaya ngono kuwi. Ora iso, kowe dudu aku kok. Ya ngono ning aja nganti konangan karo Ki Buyut. Lenek sing angel ngono ya ngono kuwi. Aku kudu kepiye kon ngono ne ya ngono. Nek kowe mau nyambut gawe, mau ngopo-ngopo wong awak dhewe iki sandang pangan sing nanggung Ki Buyut kok. Geglatiku to, Le. Wis ngerti aku ya. Aku urung tau ke taman asmara ndok. Mbok menawa malah kerep aku lek ke taman nek jebul ning ora kaya ngono kuwi wong. Aku nek ke taman kaya aku aja peteng jagatku eh. Ayo engko tak rekane nek peteng. Wong diprenggake becik ayo dipikir bareng. Wis tarekan 100. Hah? Aku lek krecek men kok jebul kok tak sarekan 100. Kaya arep ngobori apa? Dimeknya 100. Rek ngono. Iki nek bareng awake dhewe iki oleh keterangan sing arep dipundhut karo Ki Buyut ki si Kempi. Kuwi ditelesih. Kuwi kempimu tenan apa kempi liya? Nek. Kok kaya yakin nek kempimu to? Atiku lan pikiranku, pasemon sing kaya ngono, kuwi nyocoki karo rasane atiku. Ki mesti kempi sing tak goleki. Mula dina iki aku nelesih nang omahe kempi nang desa sing mencil. Aku bakal takon sak nyatane lan aku kepengin petuk kempi sak nyatane. Nek kowe arep rono sing iso kanti sesi demam. Iya, aku nganggo klambimu kok. Apa colongno klambine si anu? Engko nek klambiku, engko nek kempimu sing tak goleki tenan nek njur goleki aku. Kowe malah kowe kapiran sing ditresnani aku. Lah menika nyamur laku. Tegese sing iso nglimpekke Ki Buyut aja nganti konangan nek kowe arep rono. Matan kowe ora omong-omong karo Ki Buyut. Nek kowe omong, sebab saiki angel e. Aku omong-omong ngono tenan wis pokoke aja ngan aku aja kanca-kanca ngerti-ngerti kono wis krungu aku. Ngesasat kabeh nek kuwi kancane dhewe iki. Aku tak ngomong sapa-sapa tenan lho atiku. Karena nek kancane dhewe cilaka iki nggo hiburan e malah. Kok jebul kowe rata wis e. Iki ora. Ning nek bab iki bab sing wigati. Aja nganti Ki Buyut ngerti. Tenan jar. Heeh. Iki aku goglah tenan uripku. Padane kempimu tenan arep tok kapakke kuwi njur. Tak jak minggat. Kudu saiki kudu tok pikir. Nek pancen kuwi kempiku sing tak golek aku lunga saka dalem kepatian selarah-larah tekan paran sangsara nang dalan nganti tekan ing kabuyutan. Lah bisa kepethuk karo kempi nang papan kene awe iki wis aku nganggo petung kudu aku tak. Ning biyen kowe wis tau janji, kono ya tau tresno karo kowe. Lahir batin to. Oh, nek ngono ki tegese kono ora bakal ngladeni kakung kejaba aku. Lah ning kok dilamar Ki Buyut kok gelep kowe. Kok iya ya? Ya mulane kuwi aku ra ya radeng to kuwi. Lah ming blangkon bocah ki mbiyen ming. Enggak blangkon ki ling ming apalan. Wah, apalan to. Wedok ana wong saweneng oknum lho ki ya. Ana wong wedok aku tresno karo kowe tenan, Mas. Ing marang kana ya muni karo kana ya muni ngono ki tenan. Ya karo kowe ra ana sing tak tresnani. Ya kalah cacak menang cacak ki dibuktekke ditemoni. Kowe nek ditakoni Ki Buyut, kowe kudu iso goroh. Lho golek kayu to sambunge. Golek kayu nang liyan kebon kene, kek undo-undo kampil. Nih aku tak marani sih kempi. Engko nek kempimu tenan kowe ngandani aku lho. Terus awake dhewe iki arep nendi ngono ra ya kowe ngabari. Takon lunga dhisik aku marani kowe ngampiri truk jarak lunga. Ya. Hmm.
Sondo Gito. Caket nggon musuh. Stiko. Suwondo Gito. Kawula nuwun. Sang Prabu Surya Alam. Ora nuju pisowanan. Kowe ndak piji jalaran aku kepengin ngendika marang kowe. Dirgi. Sejatosipun kejut rasing malah kula. Mersu dalem sampeyan dalem nimbali kula kamangka mboten wanci pisowanan sinuwun. Wong ngono yen lagi nampa coba untuk itu. Ndak gagas kok kaya matumpo-tumpo cobane kang gawe urip marang aku. Mestine kowe uga kelingan. Pirang tahun kepungkur aku kelangan garwa Prameswari jalaran situ. Bareng karo putraku Pangeran Langgar uga pusaka ing harga binangun kang wujude keris Kyai Penatas. Kaya ngono pirang-pirang taun penggalihku rumangsa gempal. Kasunyatan nganti tekan dina iki durung antuk katrangan kang gumathok ilange putraku. Apa isih sugeng? Apa wis tekaning pati? Sinuhun. Apa? Menawi mersu dalam sampeyan dalem ngendikaaken lelampahan ingkang sampeyan dalem sandang niku. Sejatosipun menika wujudaken pacuben saking ingkang akarya jagat. Iya. Lan boten mukal menawi penggalih dalem saya dangu saya keronto-ronto awit perkawis ingkang dumados wonten ing negari dalem niku sinuwun. Ingkang dadekake saya puteking penggalihku suwanto kita ora mung kuwi cobane kang gawe urip marang aku. Isih ana meneh Suwanda Kita. Menapa saiki iki? Aku rak kelangan pusaka. Pusaka ing harga binangun ingkang wujud tumbak. Jeneng Kyai Trisula. Iku go ilang segedhong pusaka. Suwanda Kita. Ing ngarep kowe munjuk ning ngersaku jari mujudake pacoban. Ning nek pacoban keterus-terus kaya ngene iki. Apa kira-kira ora bakal ana jumenengku ning Kraton Harga Binangun. Sampun paring sabdo ingkang kados ngaten sinuwun. Kula abdi dalem ing Harga Binangun tumut grantes malah kula. Menawi mersa dalem sampeyan dalem lajeng ngendika bab lono anggen dalem jumeneng wonten Harga Binangun mriki. Jalaran kuwi nayaka kang setya bekti marang aku. Aku ngerti, Suwanda Kita. Yen aku ngendika kaya ngene iki, penggalihmu go melu kekes. Jalaran swasana ing Harga Binangun. Suwanda Kita. Dasi. Ndak paringi prisa. Pusaka lambang kajayaning Kraton Harga Binangun kira ana telu.
siji wujud keris Kyai Penatas kang ilang bareng putraku Pangeran Langgar. Loro wujud tumbak Kyai Trisula kang katemben wae ilang saka gedhong pusaka. Katelune wujud kacu panca warna. Suwanda kita. Raning penggalihku rumangsa butek. Kersaku pusaka kang isih. Pusaka kang wujud kacu jeneng kacu panca warna iki bakal tak labuh. Bakal ndak labuh kok. Mekaten kerso dalem sinuwun. Iya. Menika lambang kajayaning negari dalem lho sinuwun. Bener. Iki bakal tak anggo pertondo. Nek pancen panguwasaku ning Kraton Hargo Binangun iki bakal entek. Ora bakal ono. Kacu uga bakal ilang kaya pusaka liyane. Nanging yen jumenengku ning Kraton Hargo Binangun iki isih kepareng. Isih bakal ono. Pusaka telu-telu dengan tunggal bakal bali bebarengan. Ngono kang dak kersakake suwanda kita. Menawi adalem kepareng munjuk wawasan. Milo piye? Wingi pusaka-pusaka dalem lambang kajayaning negari dalem Argo Binangun. Meniku telu-telu dengan tunggal milo mboten saged dipun pisahaken. Kulo wonten sekedhik sarujuk dateng sabdo dalem niku wau sinuwun. Mulane katetepane ngatiku suwanda kita. Sesuk dina kang bakal tak temtokake pusaka bakal tak labuh. Wah menawi niku sampun dados katetepan dalem nggih. Kulo mboten saged muncul atur ingkang kathah-kathah sinuwun. Suwanda kita. Senajan iki mirunggan. Nanging go aku bakal mundut pirsa marang kewajiban. Piye kewajiban? Wah. Jejering Sinopati ingkang ageng tuhu sostya kula wonten ngersa dalam sampeyan dalem. Kula tansah njagi kawujudan dalem, kawidalan dalem, so kuncoro dalem, angin dalem lenggah. Wontening Argo Binangun. Nanging sinuwun. Apa? Muhung ndadosno uningo. Menawi kula mangke wonten sekedhik atur ingkang wonten sambetipun kalian kawibawan dalem ing negari ageng Argo Binangun. Iya. Menapa sinuwun boten badhe paring duka dhateng kula? Ora. Matura. Matura, ana apa sakjroning Kraton Argo Binangun? Lepat nyun sih pangapunten dalem. Mboten ateges kula badhe nyono-nolaken diri. Mboten ngerso dalem sampeyan dalem kang sinuwun. Nanging menika saestu menawi kadelarung badhe saya nambahi ruweting penggalih dalem. Ana apa sanda kita? Kok ngedeg-degi penggalihku to, he? Ana apa? Anu sinuwun. Kula asring semerep malah semerep piyambak kula sinuwun. Garwa dalem Praneswari. Garwaku Tundorekno piye? Jih Kanjeng Ratu Tundorekno menika asring medal saking keputren. Lajeng pepanggihan kalian Rekyono Patih Antabawa. Praneswari asring metu saka dalem keputren. Jih. Njur patemon karo Patih Antabawa. Jih. Mongko menika mboten namung setunggal kaping kalih nanging sampun wis mak kaping kaping. Nggih. Kok lagi iki kowe munjuk ning ngersaku? Tetimbangan manah kula mangke menawi kula lajeng matur ngersa dalem badhe saya damel ruwuting penggalih dalem. Ya, ya. Manah kula mboten kiyat menawi kawonten kados ngantun nika namung londem kemawon sinuwun. Aturmu ndak dar. Malah aku dawuh marang kowe suwanda kita. Ulat-ulat no garwa ketundorekno. Nek pancen tumindak nalisir saka paguraning Kraton Hargo Binangun. Ing kono aku ora bakal mawas. Senajan iku jejering garwa Prameswari. Dadi paritah dalem ngaten. Heeh. Heeh. Iki. Badhe kuwi stok akan
Kalau berdah musuh paribat dalam datang. Abdi dalam sowan sih. Entah bawa. Ini maju sowan mon. Senti komis tak berjauh. Iya, suatu kita ya. Selamat sowanmu. Pangestu dalem Sang Prabu Surya Ngalam. Nir ing skara-kara sowan kula. Sungkem ing pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya. Ndak tampa. Ora ndak timbali sowanane ngersaku ana apa? Njolo wati banget. Ora dina bisuwanan. Suwanto kita sowan. Ana apa Pati Antabawa? Kok sajak mandek mangu to kowe ndak piji? Punten dalem sewu Sang Prabu. Milo Radi mandek mangu angin kula badhe munjuk wonten ngersa sampeyan dalem jalaran. Rumaos ribet raos ing manah kula badhe munjuk wonten ngersa dalem sinu. Ribet ana apa? Aku iki rak sesembahanmu. Turiki. Nek penggalihku ribet kowe ndak parengake cawe-cawe. Kok sok baline nek atimu lagi ribet? Aku rak yo entuk to apa memadangake ribete atimu. Entuk apa ora? Iji, saged sinu. Namung menapa menawi kula ngaturaken sampeyan dalem boten badhe duka dhateng kula sinuwun. Apa aku nate duka marang kowe Antaba? Isih. Matura, ana apa sak tenane? Sak menika kula sawek ribet manah kula jalaran. Kula mikir dhateng kula warga kula ing dalem kepatihan sinuwun. Penggalihmu ribet mikir kula warga ing kepatihan. Inji. Kepatihan ana apa? Wekdal sak menika wonten ing kepatihan menika kathah para nem-neman para satriya malah kepara minggah dhateng para priyogong luhur. Ingkang piyambakipun menika niatipun badhe mundhut garwa dhateng anak kula Purnama Retna. Oh, kuwi to perkarane. Injih sih. Kaya ngono kok tok tampa ribet ki piye? Harap malah bejo kowe to Antabawa. Kowe kuwi jejer dadi wong kalungguhanmu pepatih. Kagungan putra-putri dadi lamaraning para priyagung. Beda karo aku Antabawa. Aku iki jejering dadi ratu sing wis ndungkap sepuh. Kagungan putra siji wae ilang. Upama isih putraku kok ya wis remaja putra to Antabawa eh? Isih ler sinu. Sepisan meneh aja tok penggalih ribet. Kuwi rak jeneng kabegjan kanggone kuwe Antabawa. Isih namung lajeng kados pundi anggenipun badhe milih anak kula menika sinu. Awit kathah sanget para nem-neman kang sami dateng wonten ing kepatihan menika. Lah ribet ing manah kula menika lajeng sinten ingkang badhe dipun tampi dening anak kula Purnama Retna sinu. Lah apa putramu durung tok punduti preso? Apa durung ana pilihan? Priyagung ngendi sing bakal diladeni? Menawis kawit menika pancen iki sampun wonten. Namung sareng saya dangu saya kathah tiang-tiang ingkang sami dateng wonten kepatihan. Menika lajeng piyambakipun menika matur dateng kula bilih mboten saged milih sinuwun. Lah wonten mriki menika menawi perkawis menika mboten enggal rampung lajeng kados pundi wusananipun. Dadi gedhe cilike kowe sowane ngersaku iki njaluk wulang. Leres. Piye supaya nemtokake katetepane pilihane putramu. Ngono apa? Mekaten. Milo lajeng kula wanek-wanek akan sowan wonten ngarsa dalem menika saestu kula sepisan menika badhe nyuwun wulang wonten ngarsa sampeyan dalem Sang Prabu. Antabawa, nuwun kula sinuwun. Jumbuh karo aturmu ing ngarep. Yen putramu durung duwe katetepan, sapa sing bakal diladeni? Aku paring wawasan marang kowe.
Kowe ngenakno sayembara pilih. Sayembara pilih sih. Iya. Ngerti kang tak kersakake. Namung lajeng sayembara menika menapa sih? Ngenakno sayembara pilih. Mengko kowe ndak paringi ngampil pusaka ing harga binangun. Kang jeneng Kacu Pancawarna. Yen para penglamar wis padha mlumpuk ana ing plataraning kepatihan. Kacu samangkono tumuli aburna. Sapa sing ketiban kacu iki ya kuwi kang pantes dadi mantumu. Iji. Isi matur sembah nuwun sangat sinuwun. Dene sampeyan dalem kepareng paring lelah dumateng kula ngampil pusaka Kacu Pancawarna. Kanthi kaya mengkono ora ana priyagung siji wae kang serik manahe jalani tampik marang putramu. Isih awit. Kula sowan boten ngerso dalem menika isih namung bobot kula menika patih sinuwun. Boten gadahi panguwaos kados sampeyan dalem Sang Prabu Suryongah. Milo yen sampeyan dalem sampun paring lilah dateng kula. Kula matur sembah nuwun sanget lan dawuh timbalan dalem ugi badhe kula estokaken sinuwun. Ya kaya ngono kuwi dawuhku marang kowe. Yen ngaten sinuwun. Benjang menapa anggen dalem paling lilah dateng kula, kula lajeng badhe nindakaken dawuh dalem sinuwun. Dinapa kang dadi katetepane ngatiku? Aku mung tansah ngrilani. Yen ngaten kula kepareng nyuwun pamit langkung. Iya. Suwanto gitu, aku njaluk pamit dari sungguh. Suwanto gitu. Kaya ngendika kowe ngarep. Tumindake garwaku tundurekno ulatno. Nek pancen bener-bener tumindak nalisir saka pagarane karto kabinan. Matur ana ngersak. Sediku tindak nodak bu. Mari ngaten. Lupar matur pasukan. Thank you.
Anggonku tansah ngantu-antu. Kapan kesaguane Diajeng Purnomurna? Tansah sumanding ngene ing Kadipaten Gebang Tinatar kene. Mongko wis utara wektu aku lan Rama Dipati Indranata iku nglamar. Nanging kok durung antuk wangsulan saka Diajeng Purnomurna.
apa selawasi hatiku bakal rusak. Tansah mikir lagi dia jempur nomor no. Mungka waktu saiki romo nganti gerah. Mung tansah menggali aki aku. Anggonku tansah lam-laman dia jempur nomor no. Juru kapan? Kapan wangsulane dia jempur nomor no sago ndak boyong ning kadipaten Gebang Tinatar? Anggir Marsongo, kulo, paman, paman Patih, kalau sedih, kulo ingkang sumpah. Monggo, lenggahi pun ingkang prayogi monggo. Wah, nyuwun pangapunten dong, ger. Menawi kulo kapenggalih lepat, awit kulo kami purun nyaketi Anggir Marsongko ingkang nembi lenggahan meniko. Boten menopo-menopo, paman. Iki. Malah kulo keporo remen menawi paman meniko kerso rawuh wonten ing dalem kulo mriki, paman. Sampun wiwit wau. Kulo meniko wonten ing ngajeng pintu meniko badhe mlebet mandek mangu semerep Anggir Marsongko ngalamun lenggah piyambak sajak wonten perkawis ingkang gubel ing salepeting penggalih dalem tongger menawi ngaten paman Patih kala sekti meniko sampun dangu badhe lumebet wonten ing dalem meniko. Inggih, Nger Marsongko. Lajeng kula wanek-wanekaken mlebet menika wau. Waduh. Nger Marsongko. Kula tiyang sepuh. Kula saged maos menapa ingkang jalari penggalipun Nger Marsongko menika sekel. Bingung. Inggih, Paman. Menawi mboten sisip pambatang kula. Anggir Marsongko rak mesti menopo menggaliaken putri ing kepatian. Meniko leres paman, nanging ingkang kulo suwun. Rening paman Patih, kalau sekti meniko jejering tiang sepuh. Inggih. Sampun ngatos, wados kulo meniko kabuko dening paman Patih kalau sekti. Wah, boten. Ngantos dipun ngertosi dening tiang akadah. Badi primpen, badi kenceng angin kulo nyepeng mewates meniko. Ngaten Anggir Marsongko. Boten wonten tegesipun menawi panjenengan namung mendel ngalamun kemawon. Kulo aturi menggalih so mesaken romo dalem Kanjeng Adipati Hendronoto ingkang nembi gerah. Inji. Menawi panjenengan namung ngaten kemawon rak mangke saya minggu penggalipun ingkang romo boten sekeca. Kula matur nuwun sanget paman Patih kala sedhi paring pemu dateng kula paman. Monggo. Monggo. Nuwun sewu. Kula lenggahipun. Iji. Nuwun sewu Raden. Inji. Rak menika Sang Senopati Gantarpati. Inji, boten klentu, Raden. Inji, monggo lengkai. Kadingaren, rawuh wonten ing Kadipaten Gebang Tinatar. Inji, wonten menopo Adi Senopati Gantarpati. Ngaten regiyono patih kala sekti. Sulan kula wonten ing Kadipaten Gebang Tinatar. Menika kula mundi dawuhipun Rekiono Patih Ontobu. Iya. Lajeng wonten dawuh menapa? Mundi dawuhipun Rekiono Patih Ontobowo. Inggih, Raden Marsongko. Menapa wonten sambetipun, Paman Kala Sekti?
Mbok bilih ngaten kene. Oh, nggih. Kados pun didi, monggo klaturi ngaturaken. Iya, sak temenipun kula badhe suwan wonten ngersanipun Kanjeng Adipati. Nanging menapa cekap kalian Rekyono Patih kula sekti kemawon. Nggih, atur kula menika mangke. Cekap kula tampi. Oh, iya. Jalaran Kanjeng Adipati nembe mboten sekeca selirane. Oh, iya. Ngaten Rekyono Patih kula sekti. Inggih, kados pun. Perkawis panglamaripun Raden Marsongko ingin sampun kunjuk wonten ngersanipun Rekyono Patih Antabawa nalika semanten. Oh nggih, kados pundi? Iye. Kepeksa dereng saged katampi. Dereng saged nampi. Inggih, jalaran ngaten Raden Marsongko. Iye mergi saking kataing panglamar wonten ing dalem kepatihan. Ingkang kepengin ngersakaken Raden Ajeng Purnomartana. Iwo semanten sedaya inggih dereng katampi. Malah sak menika Raden Ajeng Purnomartana ngawontenaken sayembara. Ngawontenaken sayembara? Inggih. Lajeng menapa sayembaranipun? Sayembaranipun menika Raden Ajeng Purnomartana badhe ngeburaken kacu pusaka paring dalem. Sok sinten lho ingkang saged manggihaken kacu menika. Ing mangkenipun ingkang badhe dipun ladosi dening Raden Ajeng Purnomartana. Mekaten dawuhipun Rekyono Patih Antabawa. Inggih. Inggih. Rening kula menika klebet penglamare ing kepati. Pramila sedaya ngendikanipun Sang Senopati Gandarpati klestokaken. Mangke kula badhe munjuk wonten ngersanipun Rama Dipati Indranata. Oh iji, iji namung menika atur kula wonten ngersanipun Rekyono Patih kula sekti. Oh iji. Suraden Marsongko. Inji, iji, iji. Kula tampi. Kula sampun cekap kepareng. Loh, kula nyuwun pamit. Inggal-inggalan todi. Inji. Waduh. Dereken sekali Rekyono Patih. Dudha ning wong kelungguhane iki buyut. Srana ya pirang-pirang beras menake. Ubo rampene ya pepak. Le arep duwe gawe mantuke serasah ribet golek butuh. Monggo. Mboten kula kancing kok. Oh iya. Monggo. Iya. Mesti kejar penggali. Lenggah. Iya. Iya. Dereng nate presa. Dereng. Nah, aku lagi senang sepisan menikah. Soan. Iya. Sugeng rawuhipun. Iya. Aku lo mantep. Mantep. Iya. Didi sugeng. Lho, kula mesti dereng nate srawuh mesti kleru jenenge, Kak. Iya. Ingkang kula kajengaken menika slamet. Oh, Dede. Lho. Mantep lho. Oh. Lah njenengan nuwun pun sewu wong dereng nate sesambetan. Inggih, inggih. Lera-lera menika. Inggih. Inggih, kula mantep. Lare kabuyutan. Lho. Lare kabuyutan Tegal. Tegalombo. Inggih. Ah kok bebaunipun penyanipun ki buyut. Weh. Nem bedang ta? Inggih. Nggih, kula wau dereng matur. Inggih, sak dangunipun kula wonten mriki menika wong dereng nate sesrawungan. Ten. Wah, sawek sak menika. Sampun dangu anggenipun wonten papanipun ki buyut. Dereng ning patra ganti ki buyut. Nggih. Niku kalih kula niku wis kaya brayat ya, Mbak. Oh. Wis brayat. Nggih, nggih, nggih. Taksih wonten sambetan sederek menapa? Nggih, taksih. Tesih. Pernah nak sanes. Kok nak sanes dos pundi? Nggih, nak sanes menika dipun sanak ning tiang sanes. Oh, nggih. Wong liyan drayan. Dedeh.
Loh. Ala cedhek. Nak sanes. Injih pun sak karep sampean Lim. Ora ket ora sedulur. Inggih, titis, sedulur. Wong liya. Wong liya. Ning pun brayat. Nggih. Yen pun daken kaya kados sederekipun ki ambah. Nggih, lajeng wonten mriku dados prabotipun ki Buya. Nggih, nggih. Kula dipun angkat dados bebau. Oh, tak ngaten nggih. Nggih. Nggih, bebau. Nggih. Ha niki mriku menika namung dudha mbetahaken bau ing kathah. Sak nika sampun dipun paringi kapercayan ngundhuhi kambil. Weh. Nggih. Nggih pun apik mawon. Nggih, anjeh sampun dados. Nyambut gawe niku napa-napa niku apik. Nggih. Waton. Waton. Kalal. Nggih. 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 Niki ijol-ijolan. Nggih. Kula ngijoli bau, rika ngijoli kebutuhan kula niku. Nggih, urip iki kaya ento koten niku tegese dununge gotong royong niku kaya koten niku. Nggih. Sawan kula wonten kersanipun sinten panjenengan? Kula Kitaruna. Lho, ra kleru ta. Lho, kaya tut. Ning leres Kitaruna. Inggih. Dusun niki menika pundi? Mboten wonten naminipun namung kula nyebat Gunung Cilik. Lah. Sebab mapane neng gunung sing cilik. Lah, ora kleru neh ta. Lho. Aku lek gunung Sepikul e. Nggih. Mangke saya cilik nek ming Sepikul niku. Nggih, tekan kabeh. Sowan kula wonten ngersanipun Ki sinten? Taruna. Taruna. Wong kok lalene ra jamak. Kula niku nek ora duwe dhuwit salah. Nggih. Sepisan tuwe kasugenganipun Ki Taruna sak brayat. Matur nuwun nggih. Kaping kalihipun utus kalian Ki Buyut. Nyosaken saklam taklim katur Ki Taruna. Waduh, matur nuwun, matur nuwun. Benjang menawi kondur taklim kula kula aturi ngaturaken wonten resanipun Ki Buyut niki resmi niki. Nggih, nggih. Nunggap ingkang kaping kalih supados nanjehaken anggenipun sami sesambetan rerembakan rikala rumiyin anggenipun badhe palakramanipun Ki Buyut. Oh nggih. Ingkang rawuh mriki kala rumiyin mika Ki Jagabaya kok sakmenika gantos panjenengan dipun pitados gandeng kula dipun angkat bebau. Nggih. Kula nika pinitados rembak menika. Wah, nggih. Lajeng dinten wekdal menika benjing menapa ingkang menentokaken panjenengan menapa Ki Buyut. Nah, menawi Ki Buyut saged pados dinten ingkang sae anjeh Ki Buyut nggih kenging. Nek menawi mboten saged kula nggih saged dipun sangoni dinten menawi Ki Buyut niku ngersakaken Jemuah Kliwon. Bah. Dinten sing anu angker niku. Nggih nika jenenge kawin horor. Oh. Jemuah Kliwon. Nggih. Menika ya dina sing apik. Nggih. Lajeng anunipun saatipun. Saatipun sampun nemtokaken menapa dereng? Dereng nek saatipun nika. Oh. Namung dinten. Wah. Nek Jemuah Kliwon niku apike ya jam dinten, jam kali 12 dalu. Wah, wong ijab kok bengi panjenengan. Datangan goncor. Datang nggugahi wong-wong sing isih do turu malah ganggu wong menika. Jam pinten sekecanipun? Saenipun kok nggih. Injing menapa siang menapa sonten tapi sih rasa piyambak pun bukan sakit nak injing masuk kelas boh menikah milih menawi injing jam walu jih menawi sonten jih ano jam sekawan jam tiga pengangi injing kang saya namung menikah enggih. Ah, ingkang pun pilih ingkang pundi? Ah, menika sampun mangke kula namung ngantun matur jam 3 napa jam 8. Menika sampun rampung nggih wekdal kalih saat. Ah, menika pitumbasipun menika sareng kalian ijabipun napa barijah? Ah, sampun pitumbasipun sampun kula tampi badhe dipun tambahi malih. Oh, ah nggih menawi ngaten nggih. Menika dipun tumbas. Menika ming siji ta tamune, Kang? Loh. Lah iya. Loh, Kang mantep. Kemping.
Lagu ngulai atuh banget wis. Kowe jebol nang kene. Ora ngira aku bisa. Aku ngimpi apa tenanan iki? Aku kempi. Takut to. Ora iso. Isin. Waduh kempi. Tenan to kowe nang kene tenan to. Aku ingin main maca layang kabar nek kempi nang kene aku terus tak telusur. Jebol kowe tenan. Piye apa kowe ngijati janjimu kempi? Iki kepiye? Iki ki dok, kok malah dok tangis-tangisan. Nalika semono kowe janji-janji dhewe nanging kowe to ninggal prung tanpa pesan. Aku bingung nek kaya ngene iki, aku bingung. Aku nunggu jawabanmu mulo adoh tak lari aku mung kudu ketemu. Piye sak nyatane kempi kuwi isih tresno karo aku apa ora kempi? Lahir batin nganti aku tak rewangi tekan kene iki mergo yo pisan ngeboti tresnaku karo sampeyan. Beng pindo aku ya butuh nyelamet ke. Iki kepiye genah iki? Nanging sak teruse kepiye kempi aku nunggu jawabanmu. Aku bingung. Aku emang ngono mikir ditarungno. Bingung aku. Ya kok sempok kok. Cekap semanten Sutresno Budoyo atur giaran ketoprak Mataram wekdal menika. Ing pangajap mugi dados panglipur sawetawis. Usono sugeng pepisahan pinanggih malih wontening wekdal candhaipun. Nuwun.